jebul wis sore kowe tinggal lapo kakon gawe ayo kate bali wae dene sesuk esuk Ayo dong. Ya, Mas. Gitu. Yo. Ya masnya lagi, masnya belum. Lah kok Halo, loro Mas. wae dadak di video Lagi ngono lho lho. makane kuwi kok. Piye to iki? Iki Mas apa iki? Mas apa Mas? Oh Mas Sahrul sudah Mas ganti Sahrul. batik. Aku Sahrul. pangkling tadi pakai Iya, kemeja. pakai kaos ireng. Yo, saiki nggawa Ganti batik batik, nggawa iki masuk anteng. pasukan batik. Ya. Nggih. Oh, iki lagu Sekti. Sekti. Siap. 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 Bendahara. Nggih. Dibal lunas Pak sinten, Pak? Yo. Ya pokoknya anggar sak lagu 50.000 ora apa-apa, Iya. Pak. Alhamdulillah. Ki diteruske, Mas. Nggih. Alon praune wis